أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعن أفعصيت أمري. قال يا ابن لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال فما خطبك يا سامري. قال بصرت بما لم يبصروا
به فقبلت قبضه قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad qala lan yakti temen dawuh lahum marang Bani Israil sapa Harunu Nabi Harun. Min qablu sangka ing dalem sadurunge Maji Musa tekane Nabi Musa. Ya qaumi he kaum ingsun innama funtintum angin bestine den coba den fitnah sapa sira kabeh bihi kelawan al-ijl. Wa inna rabbakum lan satemene pangeran nira kabeh iku Ar-Rahmanu zat kang maha welas. Mula fantabi'u mongko padha anuta sapa sira kabeh ni ing ingsun wa ati'u lan padha taat sapa sira kabeh amri ing perintah ingsun. Qalu padha matur sapa Bani Israil lan nabraha ora badhe kandel sapa kita alaihi ing atase al-ijl akifina hale padha nyembah kabeh hatta yarji'a hingga kondur ilaina marang kita sapa Musa Nabi Musa. Qala matur sapa Nabi Musa ya Harunu he Harun. Ma utawi apa to iku mana anyegah apa maka ing sira idh ra'aitahum nalikane padha pirsa sapa sira kabeh huming Bani Israil dzallu halih padha sasar kabeh tegese sasar sapa Bani Israil Allah tattabi'a ing yen to ora padha manut sapa sira ni ing ingsun afa asaita apa to padha nulayani tegese duraka sapa sira amri ing perintah ingsun. Kala matur sapa Nabi Harun ya bena ummahe putra ibu ingsun lan takhudh aja nyekel sapa sira pilih yati kelawan jenggot ira ingsun wala lan aja nyekel biroksi kelawan sirah ingsun rambut sirah. Inni satemene ingsun iku khosyitu wedi sapa ingsun andakula ing yen to padha ngucap sapa sira
ing yen to oleh ngucap sapa sira farraqta mecah belah sapa sira baina Bani Israila ing dalem antarane Bani Israil walam tarkub lan ora waspada sira kauli ing ucapan ingsun. Kala dawuh sapa Musa fama mongko iku apa ta khotobuka utawi urusan ira ya Samiri he Samiri. Kala dawuh matur sapa Samiri basurtu ningali sapa ingsun bima kelawan perkara lam yabsuru kang ora padha ningali sapa Bani Israil bihi kelawan ma fangqabaltu mongko mendhet sapa ingsun qablatan ing sagegem min asari rasuli sangka labet tracak jarane Jibril utusane Allah. Fanabaltu mongko mbuang sapa ingsun ha ing qabdhah wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono fanabal afa qabaltu qabdhatan sawalat maes-maesi li marang ingsun apa nafsu ingsun. Keterangan surat Toha ayat yang ke-90. Kemarin diterangkan lho apa kowe ora padha ngerti. Lho wong Bani Israil ku padha tidak mengerti dan tidak mau untuk berpikiran. Lho wong barang pedet emas kok iso dadi sembah. Apa kira-kira pedet emas itu bisa memberi manfaat? Apa pedet emas itu bisa memberi maldorot? Kan ya ndak bisa. Ngaten, wong iku gaweane Musa Samiri. Ketika waktu itu mas-mas dibuang semua. Jadi termasuk Bani Israil duwe mas-masan bawahi kabeh. Dadi wis ora ono mas-masan. Kari-kari ternyata Musa Samiri mengambil cara dimpetno nang nggone sae apa piye terus dijipuk ana pedet emas. Iso ngomong ndak? Bisa berbicara. Oh, nyuwara lah. Bisa nyuara. Dadi huwarun itu maknanya suara. Ya cara anu niki nek pedet emas niku ya napa pedet niku ya ngomong nggih. Oh, ngoten iki. Omongane ngoten iki. Bengok lah ngoten iki, bengok. Mestinya gumun lho, mosok pedet emas kok bisa? Bengok ngoten iki. Dadi bengok karo bicara itu lain. Nek bicara niki muhadatsah ngomong-ngomong ngeten iki. Jenengan sapa ngoten. Namamu siapa? Nama saya ini ngoten iki. Iki jenenge bicara. Itu mung nyuwara. Nah, nyuwara itu dengan bahasa-bahasa pedet kan itu. Akhirnya qala walaqad qala lahum Harunu min qablu ya qaumi innama futintum bi. Dan sungguh Nabiullah Harun alaihi salam berbicara matur terhadap Bani Israil. Jadi berupaya maksimal mungkin. Cuma memang karakter namanya Nabiullah Harun ini adalah orang yang halus. Jadi nek ngendikan niku ya halus, enak ngono. Ora kasar ngoten iki. Dadi bahasane kaya bahasa wong kidulan kono. Jenengan iki ra wong pesisir dadi ya kakean uyah ngoten iki. Kasar. Nggih. Kalian semua ini adalah dicoba.
diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi keimananmu itu teruji, kuat atau enggak. Lah hal ini tuh kan kalau kula jenengan ini bisa merasakan ya kahanan bentuk apapun ini merupakan sebuah ujian yang diberikan kepada kita semua. Diwenehi udan glejes. Nonton nganti katisen kabeh. Kita itu sebetulnya itu ya sudah yakin wancen wayah rendeng. Nonton iki, kadang-kadang kan dememeng. Wong wayahe kan ngoten. Apa meneh wis dicoba udane glejes. Wis banyune peres. Listrike mati lah ngoten iki lho wis bingung kabeh sampeyan iki. Dan itu terjadi kemarin dengan kula ngoten iki. Rasane ya Allah Gusti. Sami ya. Masya Allah. Iya. Mati urip ya kepenak, mati terus niku sing susah. Sesungguhnya Tuhanmu itu adalah Tuhan yang maha belas kasihan, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, fattabi'uni wa ati'u amri. Kalian semua ini ikutilah saya. Jadi Nabi Harun itu berbicara seperti itu. Kalian itu memang dicoba, kalian diuji. Tuhanmu itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kalian harus mengikuti saya dan kamu harus tunduk taat terhadap perintah saya. Ngoten niku jane ra wis apik ra ngoten iki. Wis apik. Wah, wong jenenge Bani Israil kuwi emang ribet ngoten iki. Bani Israil ribet. Mulane bahasa kaya ngeten iki kanggene kula jenengan iki kita sih perlu dalam arti untuk menakar keimanan kula panjenengan sedaya ini memang harus diperlukan istilahnya napa niki dicas terus, charger supaya apa? Keimanan kita betul-betul kuat. Menghadapi situasi sing kaya ngeten iki, ini butuh keimanan yang kuat. Nah, imane sampean ngrup ya wis. Kadang-kadang Allah itu kalau mencoba itu, wong tua ate pol ndungane pirang-pirang delalah ora pati ndek dhuwit. Ngoten iki anu dicoba. Delalah wong sing rada rasa-rasa wis kadang-kadang dang-deng salat ngoten iki. Ndonga ya ora tau terus begitu uluk salam mlayu ngoten iki. Salate arang-arang. Rezekine ku masyaallah, wah kayak luar biasa. Nandur-nandur ku cocok. Sampeyan ki delalah wis ndungane temenanan nandur-nandur pangan tikus. Kalau ndak dipangan tikus itu diserang wereng. Kalau ndak diserang wereng diserang banjir ngoten iki. Ini perlu satu keteguhan iman, kekuatan iman bagaimana Anda mensikapi hal seperti itu. Mulane kula niki sering matur. Dadi fattabi'uni wa ati'u amri. Niki penting kangge kula jenengan. Ikutilah apa perintah Allah, ikutilah apa yang menjadi perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi kula jenengan. Sebab sering kula aturake bahwa untuk menakar keteguhan iman ini memang diperlukan 3. Dan 3 ini adalah tidak diragukan akan terjadi kepada siapapun. Termasuk kula jenengan. Dadi wong nang donya niku wis kenane 3 niku. 1, akan dicoba dengan hal yang bersifat bala atau musibah. Lho menungso nang donya niku wis ngoten niku. Dicoba. Dan yang kedua ini akan diberi kemudahan oleh Allah, akan diberi kebahagiaan oleh Allah, diwenehi rezeki sing akeh. Ini pasti. Manusia kadang-kadang ada naik turun. Di saat kadang rezekinya akeh naik, di saat kadang-kadang melorot. Di saat kadang-kadang sehat, di saat kadang-kadang sakit. Tapi yang ketiga ini, bahwa Allah ini punya rencana yang kita semua ini tidak mengerti. Dados kula jenengan tidak bakal ngerti. Apa itu? Takdir
qadar dan qadha-nya Allah Subhanahu wa taala. Niki mboten saged jenengan jenengan antisipasi, jenengan apa iki prediksi ngene durung mesti. Aku nek nyambut gawe sregep iki bakal ngene durung mesti. Dados saya itu kalau menceritakan iki ya gampang. Terus kula niki ketemu Pak Puri ngoten niki, Pak Puri ndek kanca-kancane iku ya perak mawon ngoten niki padha-padha nyambut gawe nek plastik nang nggone lim swiking ngoten. Iso dilalah dadi pegawai negeri, kancane ya dadi wong ngono ae sing ngoten niki nyambut gawene serabutan. Ini takdir Allah. Dan yang harus kita terima. Mudelalah lakone ya kaya ngoten niku ana-ana. Kita ndak bisa memprediksi. Makanya orang-orang yang beriman ini harus mampu dan harus cerdas untuk bisa mensikapi hal tersebut. Antara lain, ketika Allah memberi musibah, ketika Allah memberi bala, mau tidak mau kita ini hanya bersabar. Bersabar itu dalam arti orang Jawa mengatakan betah-betahno. Tapi tidak melupakan ikhtiar. Ngoten iki lho. Betah-betahno ya ikhtiar barang ngoten iki. Ikhtiarnya ini digantungkan ke Allah Subhanahu wa taala. Misale gampang kula gambarno. Diwenehi awak lara, ketika sakit. Kita itu tetap bersabar karena apa? Sakit ini adalah pemberian Allah Subhanahu wa taala. Lah, kita itu ya berkewajiban untuk ikhtiar berobat ke dokter. Ini digantungkan kepada Allah, mbok menawa Allah memberi kesembuhan lewat dokter. Lho ngoten iki. Pringone dokter dak mandi. Mantri dak mandi. Lho delalah ring nggon kula. Trimo tak wae banyu tok. Nek Allah memberi kesembuhan, ya delalah waras. Lho nggih niku ngoten iki. Jenengan ora usah kaget ngoten. Delalah ngoten iki. Tiba pas bejane kula ora ngoten iki. Ning sing aweh waras kan tetep Allah Subhanahu wa taala. Ngoten iki. Masyaallah. Ketika kita diberi kemudahan, diberi kesehatan, diberi kebahagiaan, diberi rezeki yang banyak, kita harus bersyukur. Jadi harta benda, rezeki, kenikmatan ini harus ditasarufkan ke Allah Subhanahu wa taala untuk menambah ketaatan. Dan yang ketiga, bahwa Allah punya rencana, rencana ini adalah rencana yang absolut. Gelem ora gelem, Anda harus menerima, yaitu sebuah takdir dan keputusan Allah. Gelem ora gelem ya kudu ngono. Umpamane misale ini wis ditata wayah apik ngaten niku wayah banjir, omahe kebanjiran piye neh ngaten iki. Ya sing ngono iku mangko ditampa, ora usah ndememang ngaten iki kesuwen ngaten iki. Iki. Ayat selanjutnya qalu lan nabraha alaihi akifina hatta ya alaihi akifin hatta yarji'a ilaina Musa. Nabi Harun itu sudah berbicara, tapi orang-orang Bani Israel masih ngeyel. Ndak, Nabi Harun, pokoknya saya tetap menunggu kedatangan Nabiullah Musa alaihi salam. Jadi koyo-koyo ku Nabi Harun ku disepelekno ngoten iki. Wis tah waras, iku salah yang mbok sembah itu. Ngono kuwi jembek kengkeng sing disembah tetep pedet mas. Pedet mas. Ini adalah Tuhan saya. Wis tah. Jawabannya ngoten. Nanti pokoknya saya menunggu ketika Nabi Musa kondur. Kondur dari mana? Kondur mengambil Taurat, mendapat wahyu dari Allah di Jabal Turi Sina. Ngoten iki. Tak critakno winganane jane 30 tambahi 10 dina dadi 40 ngoten iki. Lah wong 40 dina kok ditinggal niku ndak wasane piye ngoten iki ya. Wis buyar ngoten iki, ngedap-ngedapi hal-hal sing ora tau reti kaya ngoten iki. Pedet dari iso nyuwara, li pedet emas, nek pedet temenan ndak apa-apa. Qala ya Harunu ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu alla tattabi'an afa asaita amri.
Harun dalem Nabi Musa. Apa yang menyebabkan sesuatu bagimu ketika Anda melihat Bani Israel pada kesesatan? Kok ndak mengikuti saya itu gimana sih? Ngoten iki. Loh, apakah kamu ini durhaka terhadap perintah saya? Apakah kamu tidak mengikuti saya? Kamu itu kan sudah tak wanti-wanti, Mas Harun, tak titipi kaum Bani Israel ini, jagalah supaya jangan sampai tersesat. Loh, kari-kari kok kaya ngono kejadian itu gimana toh? Tak tinggal 40 dino, wong malah beralih tidak menyembah Allah, malah menyembah pedet Mas Al-Ijal itu. Akhirnya Nabi Musa itu marah. Marah tenan. Tak wenehi waktu 40 dino saja sudah seperti ini. Gimana sih Mas Harun? Akhirnya Nabi Harun ini mengklarifikasi. Qala ya bena umma la ta'khudh bilihyati wala biroksi inni khasyitu an takula farraqta baina bani Israila walam tarkub qawli. Wahai Musa, wahai mboten Musa niki undangane, qala ya bena umma, wahai anake ibuku. Ngaten iki. Bahasanya bahasa sing luar biasa ini. Dadi sampean ki ndek dulur, sedulur tunggal ibuku utawa anake ibuku, ngoten iki. Dadi ada ngandani ngoten niku kan masalahnya kan ngeten. Untuk meredam Nabi Musa lebih emosi lagi. Nanti ngono-ngono kan berarti aku anake mbok. Berarti Nabi Harun niku ya dulurku tunggal kandung ra ngoten iki. Ngoten. Janganlah kamu ini memegang jenggot. Jenggot itu cekel Nabi Musa. Jenggotnya Nabi Harun. Rambut sirah itu dijambak. Cekel ngeten iki. Jenggot wis dicekel nganggo tangan tengen, rambut nganggo tangan kiwa misalnya ngoten iki. Kita itu merasa takut Nabi Musa. Jangan-jangan nanti sampean ini memecah belah Bani Israel. Oh, Musa sudah pecah sama kakaknya Nabi Harun. Gimana nanti kaum-kaum akan melihat kita-kita? Jangan begitulah. Ngoten iki. Ucapanku ini loh mohon didengarkan, mohon ditelaah. Walam tarkut Pauli ini gimana nih? Dan ora waspada sampeyan kauli ing atur maturku. Ini mohon ditelaah supaya agar panjenengan paham. Diterangno terus akhirnya begini loh Nabi Musa itu. Saya sudah berupaya, Bani Israel itu sudah tak ite, tak rumati, tak kandani, tak pidatoni. Tapi ternyata ya dia masih mengarah ke Musa Samiri. Sampai-sampai sudah saya katakan bahwa ilahukum wa inna rabbakumur rahman, Tuhanmu ini adalah Allah yang maha belas kasihan. Isih ramandi. Akhirnya begini tok. Saya mungkin bisa selesai beribadah, nanti saya menunggu ketika Nabiullah Musa baru selesai pulang bisa ketemu kita. Ngoten niku ndak padha karo nyepele nah. Ngoten iki. Qala fama khatbuka ya Samiri wallahu a'lam